Itu biasanya kok nek menawi pas acara ritualan dalune menika niku enten sesaji Pak Karno. Niku macam-macamnya kathah, enten tebu, enten uwi. Niku ngawruhi napa Pak Karno? Sesaji ini kan istilahnya sanepo kangge pribadi manusia. Kangge pribadi ini manusia piyambak-piyambak to. Atus ada tebu. Dengan peristiwa-peristiwa yang kula sebutaken niku wau, kita niku sebagai tiyang Jawa ndadekno antepe kalbu napa tambah ndadekno entenge kalbu. Nah niku tebu. Pala pendem, pala sempar, pala gumantung. Nek pala pendem niku wonten luwi, wonten gembili, wonten kerut lan sak panunggalane niku kan ibaratnya menika nyuwun dhateng ngersanipun Gusti. Ini sampun ngantos kengguh kalih kahanane jaman niki sehingga sing bukasan kerut niku. Sampun ngantos keli utawa kerut dateng gebiarin donya niki. Keranten napa? Keranten kenikmatan sing manis, asin, pedes lan sak panunggalane. Terus wonten pala gumantung, wonten pala sempar. Lan sapanunggalane menika simbolipun tiang. Janipun namung ngoten mawon. Katun tiang niku saged memahami sesaji sing di damel niku napa hanya sekedar membuat sesaji formalitas, formalitas atau anut-anutan. Ngoten. Nah, mungkin karena kepengin napa istilah sumingkir saking musibah utaminipun tiyang Jawa niku nggih duka terus pundi carane napa ngawontenaken barian apa ngawontenaken bancaan sing mapane mawon tiyang niku kudu selaras kalian alam. Iki sebenarnya alhamdulillah niku hirobil alamin. Mulane nek mboten sak kabehane puji niku mung kagungane Gusti kang nyipta alam. Mulane tiyang Jawa niku terus nek barian bancaan niku seneng ten alam-alam sing luas. Ngoten niku. Bagi napa nggih kepengin selamat kabeh keluargane, kepengin selamat kabeh desane saking bahaya utawa sukerta lan sengkalane. Nah ngoten niku berarti lak kaitane kalih danyang Pak Karno nggih. Hormat kalih leluhur dadose nek enten penyakit cara kasarane penyakite amit sik kalih sing danyangin apa pripun niku Pak? Nek kula nggih mboten kok danyang, kula niku mergi sing sapa wonge niku sing wis istilah ngono wis menjauh kalih alam. Nggih, mungko mula alam niki bakal ndamel hukume piyambak-piyambak. Nggih. Ngoten. Nah, sesapa gelem nyawiji karo alam insyaallah nggih ora bakal kegilis kalih hukume alam niki. Ngoten. Nek dihubung kali danyang saged ugi raten tanah Jawa niku kebak kali danyang nggih. Kuwi danyang niku lak kadang dia saged ngomong tapi ora ngerti maksud dimaksud danyang niku napa. Ya nek tiyang monco danyang niku dianggap setan kan ngoten. Nah, sebenarnya danyang niku kan tiyang sing kawitan tapi ten desa mriku. Nek cara agamine ya itu kok sebutannya macam-macam tapi Mas Tani nggih niku malaikat hafadah. Malaikat hafadah nggih para danyang-danyang niku. Niku berarti tugas khusus nggih Pak? Tugas khusus. Memang tugas saking pangeran kangge ngamano jagat lan jasate menungsa niku. Bagi tanah Jawa niku lak wangsul malih to sebenarnya tanah Jawa niku tanah sing gung liwang liwung. Nggih sing jalma mara jalma mati satru mara nggih satu mati wekdal niku tanpa diciri para danyang-danyang niku, tanpa diciri leluhur-leluhur sing ngerti lan sing paham tentang tanah Jawa. Dereng karuan kula panjenengan iki saged urip teng tanah Jawa. Mulane urip teng tanah Jawa niku sing ati-ati, aja sembarangan.
tertarik sanjang jenengan. Niki kan nek kula ningali anu nggih terus tiyang kata. Ibarat garu niku lewat iki. Sapa sing kena garu, sapa sing slamet. Berarti nek pengen slamet sesuai kalih ngendikane Pak Darno wau, kedah menyatu ten kene alam niku saged dipun deskripsiaken nggih pokoke nggih peduli kalih alam, rawat alam, mboten malah ngrusak alam. Nah, panjenenganipun sak menika niku lan sing kathah niku kan pun ndamel sembarangan kalih alam, sehingga alam kados ngeten iki. Ngono. Dadi iki bejo-bejane tiyang mengke sing kenging basa napa? Basane tiyang milih calon penyanyi dan apa niku eliminasi nih kalau. Oh, eliminasi saking alam niki. Nggih. Nah, lek pun ngoten niku ora mawas sinten tiange. Mboten mawas. Mboten mawas. Kok tak kedah niku sing ngerusak alam to niku mboten. Nggih, sak mlane tembungan sak bejo-bejane wong lali niku sak bejo eling lan waspada. Ngono. Nah, senajan to ora melok merawoso alam tapi kok teng mriki niku lali, nggih ra urung nggih kena garuk niku wau. Lali niku maksudnya lali Niku dalam arti ngeten, sakniki tiyang niku nyembah niku sing disembah niku kan ora jelas to. Kamu kok kayak Mbak Rino bengi niku nyungkemi alam niki. Nggih, ndohire nyungkemi alam tapi batine niku sing disungkemi sinten? Dajjal. Nah niku jenenge wong lali. Oh alah. Ini kok ibaratnya ngeten, ora rumangsa nek sing disungkemi rina lan bengi niku nggih alam-alam sing teng tanah Jawa niki, bumi-bumi sing teng tanah Jawa, tapi pikirane niku seolah-olah nyembah bumi liya. Mergi napa nggih perkara salah kaprah lho. Saking awale. Betul niku maksudnya tiyang waspada kalih eling. Nah niku kudu sak bejo-bejane wong lali, sik bejo wong sing eling lan waspada ya kuwi sing ireng wedelane. Tegese ireng wedelane niku nek muni nek ngaku Jawa ya aja ninggalo Jawa ya aja napa istilah ngoten ngremehno budaya Jawa. Ya. Silahkan kepengin nganggo badhe agama nika badhe percaya saking negara lintu monggo, cuman budayane budi Jawa niku aja sampai ditinggalno. Soalnya nek pun ngeten iki nggih ora ana sing wis kena digandoli kabeh niku mengkreka lan jongko. Gak gelem balik nang budi, gak gelem balik nang budayane dhewe, ora urung nggih niku wau berarti garu nggih bakal kena kegaru niku. Meskipun mboten melok ngrusak senajan to ora melok ngrusak alam nggih ora ngrusak alam niku lek ditingali netrawantah nggih contohnya gempur gunung nggih peledakan dan lain sebagainya. Batin niku malah luwih parah ngrusak alam niku. Ini ku wow, batin Pak. Batin itu malah luwih parah timbangane sing fisik. Nek fisik lak karuan, lak wis karuan papane. Ya contohnya kados tiang mendet selo sing digambar kapur iku lak karuan betul-betul pegunungan. Tapi lek batin iki sing hancur iki mboten sing parek gunung tok. Malah soalnya nopo ki mbak keyakinane niku pun setembunge wong Jawa pun singlar saking bebener. Karo mangsa nek dekne urip niki diuripi bumi ndi, mangan niku saking Bu saripati bumi pundi. Tapi pikirane niku pun pikiran bumi liya. Malah luwih percaya karo bumine liya tinimbangane bumine dhewe. Pertatos kalih tamu dibanggone dhewe ngoten maksudnya Pak. Dia bangga melihat punya orang lain daripada milik sendiri. Artinya seneng dadi penonton timbang dadi pemain. Justru kadang-kadang gue edw ini malah dikuyo-kuyo diwadani. Ngeten iki diwadani Pak nggih. Nggih. Kamu kan apa dosane Yosua niku? Ngoten lho. Dosane menyan niku napa? Nggih kok sudah diwadani. Nggih. Lalu wong Jawa niku duwene napa? Duwene menyan nggih diobong menyan. Sing penting kan motor menyane kan sing dimaksud niku gondo saking menyan niku lho.
Nah, suluke dalam nukalan pejelas to nggih. Sang saya dalu araras abyor kang lintang kumedhap. Nah niku lek dibanding dalil-dalil sing ora jelas mawon malah jane cetha niku jane. Nggih. Napa artose niku, Pak? Lagi sang saya dalu araras abyor kang lintang kumedhap nggih di saat keheningan malam. Nggih ten mriku wis gak ana swara apa sing ana namung suarane kutu-kutu walang atoga. Ya walang alisik jangkrik lan sak panunggalane. Tes sonya wengi. Manjinge wis tengah-tengah wengi. Lumrang gandaning puspita. Mula nganggo purasa mbuh kuwi menyan mbuh kuwi. Yes wae. Mergo napa? Ambu arum niku sing iso nekake utawa sing dadekno mareme angen-angen gayuh gegayuhan sing temeka nang ngarsane Gusti. Kan namung niku. Kan ora salah niki ora salah menyane sing dihalapken mriku napa? Gondo arum. Kangge napa? Memperkuat utawa kanggo ngantepaken ati. Sambungi niku. Nah, sambungi rasa ten pangeran. Nggih. Lumrang gandaning puspita. Terus mriku napa? Oh niku napa? Oh niku kosong. Nggih ngosongno pikire, nggih ngosongno jagat niki ateges wis ora ana apa-apa kejaba.